miring ulung kaporo borisan mebengan Boko sawenku macet belahan Sorote Hyang Pratangga Pati Sunaring ginapit gunung temah pengamu sorot lembayung sumamburat lebang socani nganggo rapuh narata sunaring Hyang Arko tinampi sirat pengkah Hyang Suroyo Mangmok datang mungkal kawis tinggal gilar punang sirap lamben mantulaken sorote Hyang Pratangga Pati kangge nyebut asmaning Gusti ing Maha Welas kang sarta maha asih Kamur marinara buka kondo haringgih ingkang ginelar ing mangke jagating para Jawata katingal ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon yekti dudu soroting Surya Candra Daru Hyang Kartika sarta dudu tejaning Brahmana kang agya mestu bata aning datang kanjeng kang ginumit ing dalu mangke imbang-imbang ana ing manca padha tan ana sami kejawi amung gumlaring kayuwangan Suralaya ya sinebut ing Junggring Saloka ya ing Junggiri Kailasa kondhar ngandel bawana ya paku jamur kataliwarna pramila sinebut Suralaya mangkuwardi jakating jiwa luhur sinebut Junggring Saloka awit sasana ingkang sinung cahya sumara pindha Saloka binabar
Dinas Tanjung Giri Kailoso nyekti dununge dumunung ana pucuking Gunung Himalaya ngundang ngandhir bawana teges jagating pamuja dene Paku Jamur Kataliwarna Satuhu ing mriku dadya sasana paugraning pangesti ana padang dudu padaning rahina ana peten dudu petening mengi najan datang guguh ora kaos lesu datang unjuk ora salib saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa penyang ratus garu cendana amrit angambar-ambar gandane arum sumebar weh prabawa rasa mulya pemangun manadukara turna sinembuh sabawaning para brahmana pasupitri ingkang samya angut carjapa angidum mantra memayu ayuning bawana pramila datang nama muka kalamunta Suralaya tang wonten raos sangsaya sinangsaya cinedha cedhak padha pinada anane amung nikmat mumangat satata nedya Lasinta wae ingkang jumeneng minangka gegununganing Kahyuwangan Suraya mapan wis ana pilahe dewi-dewi lamun to buta prajeka pandhita peparak Nalendra jejuluk yen dewa wenang awisik dina cak dosa namane dosa 10 nama mastani ingkang awisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Nata ya Sang Hyang Jagat Karana Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Catur Bojo ya Sang Nilakanta ya Sang Giripati Girinata Pasupati Pasuprabu Godipati Purwacarita Purwamanda ya Sang Hyang Manikmaya Mamo wisik Sang Hyang Guru ingkang mengwerdi dados panutaning titah manembah para Jawata Hyang Jagat Nata Jagat Karana Jagat Pratingkah labet Sang Hyang Guru ngasta wenang miwiti gumlaring pranatan ing jagat raya uga wisik Sang Hyang Catur Bojo labet sekawan astanira dene Hyang Nilakanta karana ciri belang kang mapan ing tembok ya sinebut Sang Hyang Giripati Pasupati Pasuprabu inggih Godipati karana ngratoni para dewa Dewi Aksara Widodara dalah widodari Sang Hyang Purwacarita Purwakanda labet ingkang ampurmani lelakon ing jagat raya pramila sinebut Manikmaya minangka penget nalika lair dumadi saking kuninging antiga Hyang Guru ngasta pusaraning kadewatan mangreh para dewa Durandara dewa Wataknawa tuwin para Apsari adhedhasar adil para marta sama beda dana dendha lirik datang bau kapine lampahing pengadilan nindakaken dana wesiasat werdine sinten ingkang tuhu tegen ing sesanggeman datang mangrung ing panembah yekti ginanjar sak murmate ananging nadyanto garwa putra sanak kadang mongko weya ing dharma dasar lundut ing reh kapitayan pangesti sigra pinatrapan pidana datang migih aringa nalika semana Sang Jagat Girinata ya Sang Hyang Guru lenggah ana ing bali Marcukunda Manik denadep dening kami tuwaning dewa nggih Sang Hyang Narada ya Sang Resi Kanika Putra ing wonten Sang Hyang Bathara Brahmana nguraken pasibaning para dewa bek amber amlabar kok sing doyong-doyong nopan cak suci ning alun-alun mangkono datang antawis dan nuju kawiji pangandane Sang
guru ing dereng kawiyos lesan Mandya jating praja kawoyan wusanya ruri rolah pangrahing upara Kawono tanpa paluhi hati lara jelas tuti Jono sarjana kelu kalumrun kala tindha tindheng tandhaning dumadi
yen mbok pamoring kawula Gusti saking dalan Astuna Masidan sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi Kakang Guna Resi Narada pregenjang bu bolong kari conde sapa sing gawe alana lur wonten pengendika ngadhawuh Adi Guru mijing dumateng ingkang ora kaiwangan sithik pangudal-udal sami wilujeng rawuhipun paduka Kakang Narada wonten ing bali marcu kundha manik inggih Guru neskala pratanipun ingkang ora kaing sithik pangudal-udal ingkang minangka dados kami tuwane para jawata ing kayuwangan neskala boten wonten anak sunggal menapa kepareng kula ngaturaken pambagya harja wilujeng kunjuk wonten kasanipun Kakang Narada inggih sampun kula tampi andhasaken jimati gesah kula boten langkung taklim kula mugi kunjuk wonten kasanipun Adi Guru ing kayuwangan Suraya nuntun inggih Kakang Grawanang nggih kula mundhi kapetekaken wonten ing Jaja urmeketing Wadaya miwah ana daging kayuwanan Indra wonten diparingi ngadhawuh kula diprayogane nggon mulungguh kalwana pun iki karaos boten kirang prayogi anggenipun
Ingkang putra lumut Bathara Indra Ngabiyantara sepan wonten asepan duka pukulun sang Hyang Manikmaya. Kakang mboten dawuh. Riklengan samangke matur gunging panuwun ingkang tanpa mindhan. Dene kalenggan samangke Kakang Narada Kesdurawuh minangkani menawi dados aturipun ingkang rayi ing Kayuwangan Suraya. Adi Guru wonten dawuh. Dadosaken kagyat rasing manah kula. Monggo menawi dipetung, nggih, menawi dipetung dinten samangke menika dede dina pasewakan ing Kayuwangan. Dira iki. Nah, saklangkung manter timbalan Jaganti Wadi kudu manting ingkang ngrangkeng sithik pangudal-udal. Kadidene kula jangkau sepisan dumugi ing pamrih saged enggak pinanggih wonten ngasanipun Adi Guru. Moga yen mboten wonten bab ingkang wigati saklangkung manter timbalan Paduka Adi Guru. Mila saking menika Adi Guru. Menawi kenik wilet daring kathah ingkang rangka sithik pangudal-udal supaya ngangrungaken jangga nilangaken kalna nyadong rumeneng sabda sabdanipun Adi Guru kalenggan samangke surasane ing donya pun. Gusti Walasa kaseta asmose margi ukara asmara. Lamuring cari durga mongso nggawa kiriko kang satempedewo wonten pibatos menapa selangkung manter timbalan Paduka Adi Guru mantengen ing rangkeng sithik pangudal-udal kakang. Wonten ing Kayuwangan Suraya mboten wonten ingkang ulun kanthi sarasehan kang sampun ngrembug kahanan wonten ing Kayuwangan Suraya kejawi namung Kakang Guna Resi Narada nyatanipun Paduka minangka dados kamituwaning para dewa tetuangganing para dewa dewi Sora miwah Sari. Laras masih kasanipun Adi Guru kados pundi? Lugunipun menawi boten matur wonten ngasanipun Kakang Narada. Kakang Narada nderek angraosaken bilih kalenggan samangke kawontenan ing Kayuwangan Suraya ingkang beneh kelawan padatan kasempya ingkang goro-goro kagiri-giri mubah endute siblek kedobo. Mboten namung menika luber kawah candha di muka ngakak tutuke kumitir petitisan Hyang Nagaraja akarya bingung bilung-bilungan sagunging para dewa dewi hak Sora miwah Sari. Kakang miturut pamawasipun Kakang Narada goro-goro ingkang nimbrung wonten ing Kayuwangan Suralaya menika kasebabaken saking menapa kepareng kula nyuwun dawuh. Adi Guru dewa tuwek kaya dene Narada menika nganggo ngelmu titeh
tegese niteni lelakon utawi lelampahan ingkang sampun kelakon. Kula menika namung nganggo ilmu niteni kedadian. Saben-saben Kayuwangan Suralaya menika taman goro-goro kagiri-giri. Menika awit wonten sipating umat utawi titah Ngarcapada ingkang gentur tapane manteng sumedine. Manunggak rasane lawan Gusti ingkang akarya jagat, gedhe pangawibawane satemah Kayuwangan Suralaya kasor perbawa kasempyoke kanang goro-goro ngaten Kakang nggih. Dados goro-goro ingkang nyimbrut wonten ing Kayuwangan Suralaya menika awit wonten umating Gusti ingkang rikenggan samengke nedhen Tataki Yoga Brata Kakang Narpada dawuh miturut gagasanipun Kakang Narada pamamasipun Kakang Kanika Putra sinten ingkang rikenggan samangke nedhen Tataki Yoga Brata ngasuraken perbalane Kayuwangan Suralaya Kakang. Dosa ingsun Gusti Welaso tasih kaswase maragya lara asmara rangu gomangarang ya paringa usada nak hangger jiwa kawula nglipur ngripteng logita sinawung langen asmara sareng kula tliti kanthi permati Guru sareng kula tliti kanthi permati Keblak-papan lima pancer ingkang wonten Madyapada ingkang sumunar mawa cahya ingkang blarengi mata tumraping para dewa ingkang mapan wonten ing Kayuwangan Suralaya menika timbul saking Gunung Tidar nggih. Wonten mriku wonten titah pepelingan jagat kenging sinebut lamanging jagat lancuring Madyapada. Pun Arjuna nggih Janaka anak Pandhu Dewanata ingkang nembe Tataki Yoga Brata wonten mriku satemah Suralaya kalah perbawane kalih Janaka. Kundang Kanjeng Wangit kelap-kelap katon Lending sanging alis risang mawe gandrung sabarang katuru Mukir moyang mayit saking tias Baliwara lumare sang gandrung duh hari Sumitra tanaya parandra dados timbuling goro-goro ingkang mapan wonten ing Kayuwangan Suralaya lanang ing jajak lancuring Madyapada si Arjuna ya Janaka ingkang nembe Tataki Yoga Brata wonten ing Gunung Tidar nggih langkah kados ngaten. Lajeng menapa ingkang dipun gonta menapa ingkang dipun kayun lha Di Guru nuwun sewu Paduka kok kirang tanggap ing sasmita apa ta sing digayuh apa ta sing disedya dening pun Arjuna kudune kedahipun Paduka sampun tanggap bilih
Ana junangganipun direwangi cegah dahar lawan guling. Mapan wonten ing papan ingkang sepi lir sepasamun. Menika gayuh kanugrahaning dewa ingkang sinebut Wahyu Jali Tingulu. Dewa-dewa Subata marang kang urip perang. Dipane arum ngendhan ing kaliyan. Gusti Sasongko kasungan surya aras ruming sari-sari kasiring sami ana sekarang gadung ngas gandanyo
Yo jagat yo Dewa Bathara. Ulun pas padhake ning Prapta Ngabiyantara ana ngarsa ulun. Garwa ulun ingkang ulun tresnani lair kang sarta batin. Betari Durga permoni ingkang wangan dandang mangure. Padha kanthi karaharjan sak prapta kita ana Ngabiyantara ulun. Durga, obat inggih ulun. Nek kala sopan kula mboten wonten asunggal menapa bidhah saking dandang mangure. Dumugi wonten kayu Mangasulaya mboten ngandung sakara-kara. Sampeyan wilujeng mboten wonten alang asunggal menapa. Para kula ngaturaken mangabekti mugi gonjol sandhap apa debat kula ngadi pukulun. Iya. Wis apa bener becik akan ya bombong rasane ulun. Ora iwak tenis ulun wae tampan ana. Darat. Pangestu ulun wae tampan ana. Nggih, kula pundi, kula tampi ing tangan kalih. Kapekaken wong jojor meketi madaya. Memang ora daging kayuwanan. Mugi-mugi saged andhae dhumateng widadari. Para kawula-kula ing mapan wonten ing dandang mangure. Iya. Karo sapa Durga? Dalan. Karo sapa? Kaliyan Dewa Srani ing mapan wonten ngerbat kepanasan. Kalenggan samanggan nggih kula Ngabiyantara wonten ngarep paduka. Iya. Ana wigati apa mergage kuwi kandha kelawan ulun. Arep dikaya ngapa lan kepiye ulun kuwi garwa kita ingkang penang. Tresnani kelawan jeneng Sina Betari Durga. Kula sing dianggep bojo to? Iya. Kula iki lek pun mboten nganggep dhumateng pun Betari Durga menika garwa panjenengan. Wong nyatanipun sampun sawetawis anggih paduka wonten ing kayu Mangasulaya babar pisan mboten nate tilik wonten griya kilen sampeyan niku nyambut damel ngurusi kayilangan mboten nate ngendangi dhumateng pun Betari Durga wonten porpi kula menika nggih bojo panjenengan nganti anak-anak sita pun Dewa Srani kasih bojo 5 taun ora disenggol para gatel kabeh ning awak iya Durga amit anggaing pakaryan kula ngertos paduka mriku piyai sibuk. Oke sing dipikir. Oke sing dipenggalih, oke sing kudu ditata. Ning apa ya ora iso nyempatke wektu, ora kita setengah jam. Kula menika kapan? Kula menika kangen kali panjenengan. Kula ngertos ya paduka menika mboten nate prei. Kokono rono rene ora diketi ngono meneh. Kula ngertos. Wong wedok niku mboten perlu dipun jejeli dhuwit maneh. Boten namung perlu dijejeli bondo donya kemawon. Wong wedok kaya kula niki nggih butuh dikeloni. Kono para tanggaping Sasmita. Lho. Jaluk pangapura manuk ku sira loro dan. Durung ana wektu kang mirunggan, mengko yen to wis ana wigati apa mergake. Kakang kula tak nyuwun katerangan dhumateng paduka. Wonten Maribasan, anak polah bapa kepraja. Anak polah bapa kepraja menika liripun kados pundi? Tegese menika kados pundi? Anak polah bapa kepraja kuwi mawa makna mawa teges. Yen to putra garbene kersa, tegese yen to anak duweni kekarepan, duweni kreket kang sarta duweni krentek. Sak bisa-bisa wong tuwa kudu bisa nyembadani mereka sembadani sedya kang jinangka dening putra. Dewa Srani menika majanipun sinten? Dewa Srani kuwi anakku. Kowe cilik sing gedhekne kula. Kowe cilik sing kula mentah kula ngantos dadi ratu wonten ing Tunggul Malaya. Nika mboten nate ngrepoti dhumateng panjenengan. Kangge samangke putra pun Dewa Srani mutah dhumateng Betari Durga. Ingin saged minangkani nggih namung paduka pukulun Bathara Guru. Oh sih. Dewa Srani duweni sedya apa? Dewa Srani menika kepengin
selawase gesang anggenipun dadi anake Bathara Guru. Monggo Bathara Guru menika pimpinane Kayewangan Suraya. Kulina ngedung kanugrahan, kulina ngedung lawan mahyuning dewa ing tumurun wonten ing Madyapada dhumateng para titah Madyapada. Ning babar pisan ngantos ning Klenggan Samangke pun Dewa Serani menika dereng nate kecondhokan wahyuning dewa. Klenggan Samangke pun Dewa Serani ndarbani pamutah paduka ingkang kedasaken minangkani inggih menika pun Dewa Serani kepengin kecondhokan wahyuning dewa ingkang sinebut Mahyuta Jali. Kagyat trisan kampirangu arinangkul dinempet-kempet dosang retnaning bawana dosang retnaning bawana oh ya si tukang malang ati ya si tukang nesing jas ya si tukang bodoh karing sampai ke sampun ngentosi wonten alun-alun Kayewangan wonten tempat kepanasan panguwasa wonten ing Suralaya menika kasta dening Paduka Nyuwangan Dipukulun Bathara Guru Nyuwangan Dipukulun Bathara Mahikmaya Paduka ing meneng nemtoke abang ijoning lelampahan ing mampang wonten Kayewangan Junggring Salaka Mahyuta Jali menika Paduka ing ndarbani hak wewenang badhe dipun maringaken dhateng sinten khususan ing Klenggan Samangke paring manglung dhumateng ing putra-putri Dewa Serani kemaring-maringaken wujudipun kanugrahan Mahyuta Jali dhumateng ing putra-putri Dewa Serani. Durga wonten jam monggo jeneng sira sumurup lan mangerteni sapa wae kepengin kecondhokan wahyuning dewa sing kudu dilakoni ya kuwi gelem teteki yoga brata secirih mapan ana nggon sing sepi lir sepasamut direwangi cegah dahar lawan guling menika kangge titah sanesipun Dewa Serani menika putra panjenengan anake Bathara Guru angele sepira kari Dewa Serani menyo kowe tak wenehi Mahyuta Jali angele sepira kari gelem apa katangmu padha aran denak becik besok aman demo baris kang prayitna ayo saron wong Darawati yo jagat Yudiwa yo Bathara ewuh ana ing pambudi Klenggan Samangke aku kudu bisa foto panjenengan saged panjenengan niku saged pimpinan niku wenang ngepak bun-bunane para dewa sedaya dewa tetamtu badhe manut kaliyan panjenengan abot pengancame pun Dewa Serani dhumateng panjenengan Dewa Serani ngancam nganti pukulan Bathara Guru ora kepareng maringake wujude Mahyuta Jali dhumateng pun Dewa Serani Dewa Serani badhe mati gantung wonten ing alun-alun Tunggul Malaya kanggo tega apa mboten Paduka Nyawang gilang-gilang wandhanipun Dewa Serani angel sepira abote sepira kali maringke Mahyuta Jali dhumateng pun Dewa Serani yo tak pinangkani apa sing dadi kekarepane si Dewa Serani mangkene dikon gagah iki lho
Remolet mangutung yung ambrengan Kadin harunaning kasposihaning margo memalakum Risang konto mas pramojo ngelak lalu mangulati Soroyo mangrangsang waya Soroyo mangrangsang waya Gumyo samoro wayambo niki mengkene panjenengan nuruti karepe Durga nuruti karepe Dewa Srani wonten manibasan kriwingan dadi grojokan gojekan dadi tangisan bebayani tumrap kawibawan Paduka Guru wit rumiyin ngantos saya menyah menten menika kedah cetha Paduka menika sampun pirsa lan mangerteni yen to sapa wae gelem kecondhoan kanugrahaning Dewa niku ya kudu direwangi tapa brata mati raga gentur tapane manteng semedine direwangi cegah lawan guling dadi ora menang Paduka menika nuruti kekarepane si Dewa Srani ing babar pisan kon rekoso bae moh kon poso jare sambate nyawa gudulanan kon ibadah wae ora gelem kon sujud malah ngucut kon ngaji malah ceki kaya ngono kok dikai wahyu niku badhe rusak tatananipun kayuwangan pangapunten kula wonten mriki minangka dados kami tuwaning dewa tuwek dhewe sing menang asung pitutur dumateng Paduka Guru menawi wonten klentu anggenipun jumangkah kumrembyah Kang Asta nuruti kekarepane bojo niku kenging mawon nuruti kekarepe anak menika kenging mawon wong tuwa niku tanggal jawabne ditonton sik didelok sik anak iki karepe kuwi bener apa luput nerjang mawaler napa boten ku tak dipun teliti kanthi permati dipun entung nganti jangkep nah ini mengke sampean mung nuruti hartane kamsot mergo gedene rasa tresna talang ingkang garwa pun dari Durga kalampun Dewa Srani Bang iki pengen rusak tatanan kayuwangan lha saking menawa dipun penggalih langkung rumit Kakang Narada wonten jam kula tak nyuwun pirsa takon apa pimpinane kayangan menika sapa Paduka Guru panguwasa wonten ing kayuwangan Junggring Salaka menika sinten Paduka Adi Guru ingkang menang nemtok teng abang ijone lalampan wonten kayangan sinten Paduka yen aku kondo abang dewa liyane ya abang yen aku kondo ijo dewa liyane ya melu ijo tegese dewa ora kena ndadak marang dawuh Bathara Guru amargi Paduka ing dados pimpinane kayangan Suraya yen mengkaten panjenengan cekap kendel kemawon kula ing darbene tumindak yen wonten menapa menapanipun mengke kula sing tanggung jawab anggenipun badhe maringaken kanugrahan toh jari dumateng Dewa Srani Pak menika kula mboten badhe manut kali jenengan mergo sampean salah wong salah kok dinut niku pripun kejabi kejaba lagi kejabi utawi kejaba nek panjenengan iku leres tumindakipun kula tut puri handayani ini sampeyan iku kleru kakak Paduka cekak kendel mawon boten saged yen Paduka boten purun kendel nyentolani menggados pengendikaning Sang Hyang Manikmaya yen Paduka boten manut kalian Bathara Guru napa kelampan Paduka kula lereni anggenipun dados dewa lho ngancam sampeyan golek gawean anyel kaya ngono jerarep mecapi rombongan iki amargi Paduka boten gunggu dumateng kula manut napa boten boten menawi boten monggo nek Paduka badhe ndadak dawuh saka panguwasa kayuwangan Suraya kula boten duwe kami tuwa panjenengan kula nggih boten badhe kawratan pikelenggan samangke Paduka minta lunga saking kayuwangan Suraya pinarak monggo mundur dherekaken sugeng tindak oh usir iki kayangan Suraya
niku tentrem ayem. Ning bareng ketekan Betari Durga, wis kahanan kayangan runyam, awane saya bentar, saya panas. Kakang Narada napa nuwun sewu talinganipun budheg. Pinarak monggo kundur ndherekaken juga tindake lah dalah tundung lunga tenan iki. Ya ya. Kaku becik kaku apik. Iki lho. Iki lho, kena nggih conto kena nggih tulodo. Wong lanang iki ketoke gagah, ketoke dadi pimpinan. Ning omah ki asline kalah karo sing wedok. Ketoke gawe seragam aparat. Ketoke bintange pirang-pirang digetak karo sing wedok goblok dadak. Ketoke dadi dalang, larang regane ora tau prei. Lek bareng klaru digetak karo bojone ya mungkem. Terang gondro sepiro. Oh, pun durung-durung saya ora sobrak-sobrak. Pun bersatipun gagas. Bersatipun menggalih. Narada kan kersane metu saking rombongan dewa. Iso kek dewa-dewa nom sing magang kepengin dadi kami tuane dewa. Pancen Bathara Narada niku riyen mboten cocok kali panjenengan. Ora setuju kali panjenengan. Mila nggih nolak mekasanipun mboten nate kok jenenge nebu sauyun kali panjenengan. Pun kersane Betari Durga ing badhe nanggel perkawis menika bakulipun paduka saking netepi kewajibanipun wong tuwa marang Kemang yuta jare diwakipun dewa sami. Perkara lungane Bathara Narada men lunga rasa balik kayangan swara ora butuh kami tuane dewa Bathara Narada sing bakatine kaya ngono. Piye cangkemmu? Cangkemmu piye? Rumasane kowe sadar. Aku wis tekan ngabisanan pun. Oh nah. Suralaya iki jane ayam tentrem. Angger ketekan karo wong wedok sitok iki. Geger kayangan. Bola-bali lek widok darine para begenggek iki. Mawon apa kulon kula tidak niku dari ini begenggek. Lah iya apa ora? Inggih Bu kulon. Nek iya ya wis ora usah protes. Dina samangko lungguh Kang Prayoga bakal ulun jaten piye carane supaya tuwah. Pak Cinawi Tidem perbawaning ratri sasada wis manjer kawuryan tanpa jiwa memangis manggep srimantel Parbasan
Sugeng Pasuki Pawa Biya nglakoni panjapa kudu pawa pangurbanan permohonan. Menapa kedah kula tindakaken urip kaya mangan suwul ketangan kang boro-boro mandur ditimbulake saka pakartine Panah Pandhawa Sijanaka ing kanggan samengkul saiki yoga brata ana ing Gunung Tidal. Mongko kira ulun dina samangkul kang bakal pinercaya entuk kanugrahaning Dewa Wahyu Tohjali ya mung Arjuna ya mung Janaka sang lananging jagat lan curing Madyapada. Mula kabeh kudu dicara disaranani supaya Wahyu isa kecekel lawan si Dewa Srani sarate Janaka kudu temeka mati. Mula dina samangka tumandang gawe dawuhna marang Atmaja kita si Dewa Srani lan kabeh para Wadyabala Tunggul Malaya supaya ngebiyung ana ing Gunung Tidal merpeki kelawan Arjuna yen perlu ora sedadak ditakoni tumbul dipateni supaya gangsar lan gampang anggo nulung bakal budidaya mereka sebaganing sedya si Dewa Srani antuk wahyu ning Dewa Wahyu Tohjali pekaten ulun ya pancen kaya mangkono temaca dawuh pangandika Paduka ulun kula badhe dawuh dumateng Dewa Srani sinantas Mbah Gusti mugi-mugi kasebatan panjenenganipun ingkang putrapun Dewa Srani mugi sejarah kanugrahan Wahyu Tohjali saged kagem wonten astanipun Dewa Srani ya 300 tahun bakal sing ati-ati Durga. Sumawakyut Sang Yaksena